sinebut pahlawan putri. Ingkang ngersakaken sinten Kang Mas? Saka Jakarta, keluarga saka PT KMI. Iya, tahu artinya KMI? Mbok modar uga ngaku. Duit dadi tampa KMI ora dong. Itu KMI dari teman-teman keluarga besar karyawan-karyawati KMI. KMI ngerti kok singkatan. Lah iki duit 200 mbok tampa to? Tentune ngerti aku sing ra nampa wae kok. Lah ngerti sampean? Jelas urung to. Oh iya padha dene. Mulane takon. KMI niku lho apa Pak? Lur sewu Pak. Lenggi apa? Gungroh Sri Uning Mustika Tuban. Kula wau dipun pesen kali bulik kula. Iya Mas, nek nyanyi kok nyaket aku ben ketok nggon syuting ngono sekedap. Sapa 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 niki bulikmu sapa asmane? Niki lho. Sing kabeh bathe. Nuwun, nggih. Rumiyin kula nalika taun 2012 ngepun timbali Bu menika. Oh oh oh. Ibu nggih, kek kapan lewo meneh? Banyak rezekinya nggih. Amin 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 amin. Amin. Nggih pun ngaten mawon. Kumukura nyemprot meneh. Wah telesen, Mbak. Ya Allah katoke teles. Mas Bagong. Dalem. Sangu ganti katok ora ki mbake katoke teles lho. Katok jaba apa jero? Katok jaba. Oh jaba. Senenge milih lho. Mula aku takon. Putra Rumin, kalian kanca-kanca boyo lali ki nggih. Anu tasih mandi sayur. Tinggal mandi sayur. Lah ibu mandi napa? Oh, tenggo dalem. Oh, juru kunci. Kok juru kunci ke piye? Ki apa nek tenggo griya ki apa pegawene? Oh, jenjeh, alhamdulillah. Juragane Mbak Mi menika. Oh, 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 Bu. Kapan-kapan Mas Bagong kan mampir. Ya, dalemipun kan warung Mbak Mi. Ngendi alamate? Badhe diagem tretelan, monggo. Alamate ngendi tak mampir? Sidorejo Sajen. Oh, Sajen Trucuk. Nggih, daleme Mas Triyono. Oh, oh, Sriyono. Mpun babaran mantune. Putrane cowok cewek? Kek sunate kapan? Oh, aki patang pula. Isa suwe ya. Ya ditani sedeng larang-larange. Ngeten. Nggih. Amin ya Allah. Putra Kanjeng. Putra Kanjeng Suralawe. Do prangkum bojone ngebelo. Tak kira si Uning nggawa bebelo Wiratmaya. Tan wurung. Tan wurung Sri Uning meskram. Eh gugur, Bro. Gugur. Nek gugur padha karo ngapa? Gugur ya mati. Tan wurung Sri Uning kok meskram. Lah piye to? Jare kowe nek kene buke, pripun bu nek Mas Kram niku? Keguguran. Yo. Oh, ngayang. Alah dadi gugure srone iki ora mergo perang, nek mergo meskram to. Tak kira iki srone iki mergo perang apa piye kok meskram? Walah keseron. Siap. Dadi. Dadi kusumaning eng bangsa keluarga besar KMI ingkang saking Jakarta ngaturaken matur nuwun paringipun rejeki kangge kula sak kanca lemah teles kesayangan panjenengan Pak keluarga Gusti Allah ingkang bales kanca-kanca Gus Molaras menaturaken menika tembang Sri Uning Mustika Tuban. Saya minta bos nyuwun pangapunten satu lembar langgam, yang kedua tindang dutke, nanti dangdut all artisnya maju semuanya. Boleh. Oke, mboten nggih ben kompak nggih. Monggo Kusumo Laras Indonesia Tatos monggo jo. Angkat ke, Mbak. Berangkat.
Bagong nemu kanca. Dengan keliwatan dari pikantuk darat sama-sama tawes nggih Ibu nggih, Bapak nggih. Kersanipun sedaya saged ngrahapi. Makili yang sepukulo, panjenipun Bapa Sogimin sang keluarga monggo. Yo, ya yo, ya yo. Halo, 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 Bagong. Golek Bapak engko. Mas Saib kelas berapa? Satu. Satu. Mas Ibnu? Dua. Kelas dua. Yang belakang yang cantik siapa namanya? Ajeng. Ajeng teng pundi? Kelas berapa Mbak Ajeng? TKP. TKP. Yang satu yang belakang namanya siapa? Ayah. Ayah? Ayaan. Haya. Kelas pinten Mbak Ayah? Oh, iya kok Ayaan. Tiga. Cita-cita jadi apa? Oh dokter. Yang ini yang kecil yang cantik siapa? Jadi apa? Pemanten, yo, oke, beres, sok ya, main sekolah sing dhuwur dhisik ya, bentar bareng ngantuk, ben acarane rampung riyen, nggih, pun supit dereng, dereng supit, oke, mangke pas wangsul, matur bapak le ibu, ibu bapak, kula mau disupitkan orang anggap Mas Tejo, ngono ya, nggih, provokator ya adik-adik. Oke, yang penting rajin belajar biar pinter, ya mas? Cita-cita jadi apa? Pemain bola, yang ini? Masinis, oh, just, jadi masinis ya. Kalau mas Bagong jadi apa? Jadi maling, oke siap. Kok saya kok? Masinis ini sopir apa? Sopir bis. Masinis kok sopir bis? Nah, sopir apa? Sopir sepur. Oh iya deh, sepur. Gini yang ngerti tidak takon. Oh, aku ya gurte kok. Nggih, Mas Bagong ganteng enggak? Enggak. Mas Bagong apa ora? Ora. Sopo sing muni iki mau sopo? Iki lho. Bagi medeni bocah. Medeni bocah. Aku ingin sekolah yang tinggi sekali. Tapi bagaimana mungkin? Karena orang tua saya miskin. Namanya siapa tadi? Siapa Mas? Mas Ibnu. Mas Ibnu. Kalau yang ini Mas Saif. Oh, sudah tetak urung. Dereng. Urung. Delok kaya apa? Ya sama teh. Saya tetak nanggap Tejo ya, Dek ya. Ya ora nanggap Tejo ngamuk ya. Ya Mas. Lanjut. Katresnane wirat moyo dangdut ke all artisnya maju nampi den
uning roro sri uning la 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 senadyan kasane dalam dhewe
Senyumnya senyum Mbak, tertawa gembira senyum bahagia. Senyum bahagia. Pas Sugeman nangis muwun mergo yo tangise tangis bahagia. Bahagia. Aku biyen pas ngenen pas Sugeman wong tuaku yo nangis. Yo bahagia. Ora. Lah kok nangis? Sesuk sing nyarutang opo? Beda, beliau iki modale wis kuat kok beda jenengan. Mulane kuwi juragan sayur, Pak Sogi iki tukang kayu gek berhasil sukses. Alhamdulillah rabbil alamin ya Allah. Ning emane siji. Apa? Ling ngundang awake dhewe gur kari pisan iki. Lah kok pisan iki? Lah iki putra ragil. Bu jenengan metengone ya, Bu. Gek iso ngundang meneh ya, Bu. Lho kowe iki wis ragil. Mas Trianto iki wis ragil, putrane telu. Ya sapa ngerti? Sapa ngerti ben syukuran putu petetakan putune. Lho wis suwe. Lah nek syukuran putu aku nyandak lah nek kowe wis mati kepiye? Aku ora kemrungsu. Masa? Ora ing kowe pengen dhisik-dhisik yo. Bareng ae to. Kowe mati sih apa pilih? Mati sih apa pilih mati keri? Aku keri. Mati keri. Gelem mati keri. Gelem. Sing mikul sapa? Ora lah kowe pilih panjang umur apa pilih mati dhisik? Pilih panjang umur. Ya wis sesuk kancane dhewe mati kowe mati kari dhewe lho. Lah lanjut. Lalo lalo lulu elono yo. Jenenge Bagong awake endek tur gegeden bokong yen lagi mlaku lakok edang edong saka mburi disawang kaya midak letrong midak letrong gong wong kok ngulekke wong tuwa kok lho lah jare tetembangan kok ngulekke wong kok letrong apa kowe ngerti letrong apa? Ngerti letong ngerti? Ngerti. Saya ki letong karo gudeg ciri khas makanan Jogja enak ndi? Enak gudeg. Berarti kau mang letong kowe. Tene. Kowe mau takon kepiye? Sampeyan pirsa letong, ngerti yeah. Letong? Iya. Yeah. Aku takon pertanyaane, gudeg karo letong enak ndi? Enak gudeg. Berarti sto mang letong. Kau bedake? Ini Mas. Iya. Yeah. Mumpung Pak DPR lenggah, Pak Lurah nenggani. Tak takon. Takon lo. Nek misale apa ana sekolahan uh-uh. Kucing karo kirek kuwi nek sekolah pinter ndi Mas? Ya pinter kirek to Mas. Berarti kowe tau sekolah karo kirek. Lah iya. Sampai ngerti? Ngerti. Kirek iki sikile pira? Papat. Yen pitik sikile pira? Loro. Sebab apa ula ora dikae sikil? Lah anu pancen iki yo men itu kan binatang melata Mas. Alah ora. Lah piye? Sebabe ndak nyakot kira percaya eneng ulo mangap-mangape sikil muthuk nolak dicakot. Ulo. Ulo sawo. Mas, nuwun sewu ngerti. Opo? Ngerti wong mati. Ngerti. Nah wong mati ke kene ngopo Mas? Kok dibuntel nganggo putian? Dibuntel mori. Ya lumrahe adabe ngono kuwi ciri khase wong Islam ngono kuwi. Lah sebabe apa? Nek dibuntel godhong ndak mbok kira arem-arem Mas kae dadine. Wong mati dipikul nang endi? Nang anu kuburan. Kleru. Lah piye? Nang Alfamart. Lah kok iso? Manut sing mikul. Ini apa? Wong mati ngerti? Ngerti. Nah, kena ngopo wong mati kok dujurke ngalor diadepke ngulon? Ya carane hukum Islam ngono kuwi, gen ngadepke blat. Lah apa? Nek diadepke ngetan, ndak jagungan terus sing mati dhisik.
Rami gaya. Sakian dalane mati piye? Dalane mati kuwi bunuh diri. Kleru. Dalane mati kuwi bali. Wong dalan buntu ya bali to, Bos. Masuk. Ini apa? Sing digegembong mati apa ngerti ora? Amal jariah. Kleru. Napa? Laler nyamuk gegemen lak modar. Pemak tak kon kepiye? Sing digegem wong mati. Sing digegem wong mati. Oh mati sing digegem wong iso mati. Aku tak takon. Kenang apa wong mati kok didusi? Ya gen suci. Salah. Lha apa? Mergo ora sadus dhewe, Mas. Ya wong mutar adus dhewe ya girap girap. Neng eneng wong mati adus dhewe eneng. Apa? Wong mati kecemplung kali, Mas. Kuwi ngono. Pak Sejo. Suka paling suka dilajengke. Biasa wae, Mas. Yo yo. Wong saku. Iki sapa? Saya katerke sapa? Iki lagi nyanyi siji. Oh, eneng adek kecil belum nyanyi. Yo Heni. Yo Heni. Heni kok Heni?